ning iso lho. Sing gawe urip kuwi adil, Petruk diparingi daya kekuatan, mungsuh Gatotkaca Antarjantasena, Petruk menang. Lho, apa ora gleleng. Mongko di-streaming lho. Wong sak Indonesia ngerti nek Petruk menang karo Baladewa. Gleling kowe, Truk. Oh iya, Gong. Nek ketoke ra mungkin. Oh, gedheke ati ning terus ngembleke sak kayange. Aku ya meh ngomong kok. Piye? Aku isih rada deg-degan ning. Ngene wae. Wah, jan angel ngandani kowe iki. Ngene wae. Iki gandeng aku ki wonge nek omong kleru-kleru. Heeh. Engko nek sapa wae tekan ngarepamu dijak guneman apik-apik. Oh iya. Nek jak guneman apik-apik ngeyel tetep wangkal arep nyekel kowe. Kowe mengkari jawe laku terus. Wah, sikate. Sik. Ki omongane Bagong apa omongane Prewangan? Bagong. Tenan lho iki. Tenan yakin. Sumpah. Sumpah. Wis jawe laku. Kowe nanti aku nang mburimu. Aku mergane ra tau iso omong-omongan aku wong iki brangasan. Heeh. Tanpa omong-omongan pukul dulu urusan belakang biasanya ngono kuwi aku kira. Ning nek iki kowe sing ngomong-omongan, heeh. Nek ngayal jawe laku asik kate. Tenan, Gong. Tenan. Hah, seneng aku. Ndek kanca adi lanang iki seneng wis aku marem aku wani. Ah, gene ora urome njaluk pambiyantuku. Wis kene. Jawe laku. Ya, ora minggat lho. Ora. Aku nang kene nganti esuk-esuk golekan. Ya. Aku nang kene aja kuat. Ya. Ngono. Bres. Wah. Kaya omongan. No. Sampeyan aja nyekel kula. Aja nyekel Petruk. Ana wangsulan muni. Iya, Petruk. Sampeyan kenging dilekno mboten nek kono muni. Ora. Tanganmu mburi langsung gawe aku. Oh, bres. Oh ya. Ya, mantep aku. Mantep kudu mantep. Set bres. Ya. Bres ki nonyo apa udan? Wis semane. Bres ki ya bresno. Oh ya. Iki tenan lho kok tak percaya. Heeh wis to. Nek tekane tak jae rembugan apik-apik. Pokoke angel jar rembugan jawe laku. Tonyo kabeh, Truk. Ya, wah seneng aku. Seneng wae mengkari omong ra seneng ora.